awakmu mor tuwek karo tuwek enak mor cangkemmu kamban yang kok diobras titik lah wong kene iki jamaah ki delengan Gusidam ewon pung luar negeri nah kok yo enek wong Bandung masa kenalan kumaha pawartosna sahabatnya seorang baik ngono wong Bandung iki lah aku kebelet kuwi lak digekne toilet kok plastik kuwi nggih iya toilet saiki ngono kuwi ora plastik kok aku ndogrok ngene lah kok kon jobo didodok wong Bandung piye atos aku yo muni empuk aku ngono oh alah Gusti nyun sewu niki anu majange iki ora Nurhana iki Nurhansip iki kula dugi mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Lah wis tanggung jawab. Anak kula niki meteng. Niki kalih sinten niku mboten ngertos, Ba. Lah niki kula teng mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Wingi terakhir dolan karo sapa to, Nduk? Pak De Marwoto. Dolan ning ndi? Terus aja buka waji ki nek mlebu YouTube aku bali ke propar kok tembok demo. Lah jenengan ding ngusek-ngusek kula nika. Ademe angin wengi teko. Tobat kapok lombok kadang lurus kadang ninggo dongakno ben kapok aku pengen oleh dino wis taun-taunan aku walet dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman sik Kosek. Eh, lejeng dalu macange. Ki ki kok ketoke Pak De Marwoto kok mek elu tok. Lah kok saged. Tobat kapok pekok piye mung? Tobat kapok apa lombok pekok piye? Apal ora sampean aja mek buntute tok to. Lho, wong tuwa. Pini sepuh lho. Lho, sampean pini sepuh apa pini nom? Pini silin. Ora usah nesu. Kok nesu aja nesu to. Sing ngene iki kok sepuh aku kapok lombok lho. Apal ora dhewe. Lah sing jenenge wong tuwa ki anane mek nesu. Ya aja ta. Paitane nesu kok seneni. Sabar. Aja apal ora. Marwoto kok sabar kuwi ngerti KTP ku ora. Apa KTP ini? Sabar. Marwoto. Inna Allaha ma'a sabirin. Wong sabar kekasih Allah. Lah iya sampean sabar. Marwoto kuwi aku budek maksudnya jenengan ampun nesu jenengan niku sabar mar waduh iki wis kumpulke dhisik kowe iki dek cilikmu ki sing ngejusi ketoke udanan iki mung konslet ketoke sabar oh lek konslet gawan kaya jo rasa aku sabar kuwi watak sing kudu ditata kok tumbasne cilok ya sabar sik nggih oh panganan kok ciloko ki mbok kowe sing cilok ora ciloko kok ana mbai opira wene to wong tambah karo kancane dhe ngono awel kowe bareng suguh medit kowe pelit kowe nah kowe lho sing pelit ki lho sapa perkara kowe lho la iya cilok ora ciloko sabar percil yo nesu awakmu ku yo sabar lho kan cil kowe tak golo-golo. Lah nopo? Lah kok terus nesu ki lho. Lah ora ning ngono iki. Awake dhewe iki ning kene iki atur panglipur, suka mari suka dalam rangka harlah sabilu tobat. Lah kok terus nesu-nesu ki lho. Heh, kowe iki terus terang murine iki megawe apa kowe arep nesu-nesu? Pak sabar, Pak. Nek ngono kowe iki gareng. Itu sabar. Itu sabar gareng. Wis ta wedi omong-omongan dhewe. Dik. Serane jenengan mriki sing paling nuwun sewu sing tuwek dhewe. Iya. Saman rono sik wis. Iya. Saya kasih kelonggaran. Dadi, "Eh, Dik, iki lho. Ning kene lho. Ning kene lho madhepe rono." Nah. Aku ra peki wu, para waranggana ning kono njur aku gejejer ning kene iki. Ora apa-apa. Kan wong tuwa. Wong tuwa. Tuwa ki nek metu mesti do. Tuwa. Ngono. Ayo, omong sik pertama. Yo, omong. Beras saiki sepiro? Kula ngono. Aja mikir beras, pikiran penonton kon lungguh lho. Eh, sing kene lungguh sik, mesane sing ning komburi. Sing ajeng lenggah. Kon lungguh sik sampean lungguh. Sing arep lungguh. Lungguh sik. Ah, jenengan lenggah ta mriki, mesane sing teng wingi niku tesik kuwatah ngoten niku. Ayo ayo sing arep ngajeng sing. Heh. Iki wis tak kowoplekne tenan. Kuwalik Pak De. Tepek kok mari. Masaket mau ngejak tukarane. Jenengan lenggah. Nggih, ah nuk. Nuk ki apa? Lungguh. Cah cilik. Ayo nuk. Wo sing iki ngene. Dalem. Nggih. Iki wacanen serius ya. Aku nyuwun tulung serius. Wacanen iki pengumuman nenek sing sakit iki. Oke, serius. Lepas dari dagelan dulu. Nah, niku. Nah, Pak Di pen omong dhewe ben rungokne dhewe. Kowe maca kuwi.
nganggo headset iki malah penak aja rasah krungu sapa-sapa tak rungokne dhewe. Lesune. Dicari. Heeh, kuwi serius ya, Cil? Jeng. Pengumuman serius. Yo rasah dicethakne nganggo kata-kata serius. Dicari Bapak Jiat dikarenakan hilang. Alamat Sembon, Kanigoro, ditunggu anaknya yang bernama Akin di pos kesehatan 1 di kiri panggung utama. Kondisi anaknya sakit, kit. Nggih, Pak sapa ki mau? Jiat. Pak Jiat, nggih putrane sakit, dintosi nang Pak Jiat putrane sakit jenengan dak wangsul. Ditani nang kula nang apa pos kampling terdekat. Pos kesehatan satu. Sebelah kiri panggung utama. Kiri panggung utama. Yeah. Kiri niki ki madhep no apa rono? Ono lho kulo. Nek saka penonton ki sing kiri kono. Oh, panggung utama. Kono lho. Nah, kono lho Dik, kono. Utama iki kono. Tuwek aja lho. Kono. Wong tuwek kok iso mbok kono. Lah kok malah kaya cakil to ngene to. Dik, heh, iki lho ngobrol. Iki wis pengumuman ya. Ngobrol kali Pak Dalang. Monggo suwi ora. Acarane ya kuwi Harlah Sabilul Tobah yang Majelis Sabilul Tobah yang kelima. Yo ditungakne. Sing ngomong kowe wae kok apa-apa tok entake kabeh kok. Eh, ngapa to? Jenengan sing sepuh ngoten lho, Dik. Nuwun sewu, Gus. Kula teng mriki nggih. Lho, niku lho tatone riyen. Gusti sampun ninggal ta? Niki teng mriki. Wah, sampeyan pin alak dhisik. Nggih, pin alak dhisik. Dados apa? Dados apa? Lho, kula kok aku to. Sampeyan iki lho. Dados niki acarane nggih menika Harlah yang kelima. Semoga yo semuanya hadir. Kaget aku. Enak apa? Enten apa? Enak apa? Kelilipen. Kelilipen apa? Sebulan ya. Yes. Iya. Apa? Kelilipen sak mene. Oh, alah kelilipen watu. Iki kelilipen watu. Kelilipen watu. Abai mediun ta? Nggih. Lah kok elok men kelilipen kok sak mono. Lho wong digdaya kok. Digdayane ning endi? Kok ora ngerti. Lah nyapa to, Mas? Bapakne iki lho. Bapakne wong kecamatan sak kecamatan wedi kabeh. Lho lah ngopo? Edan. Oh, edan. Edan. Lah iki lho seksine ya enak. Syukur kesetrum tokormu. Rumah saru. Iki lho buah sing ngono kok ya Mas. Iki lho aku pe omong ra oleh karo kowe. Wis ben abahe. Awake dhewe bengi iki melok dalang gedang goreng iki Rudi Gareng. Heh? Kok ketoke suwengi kesel nganu benakne to? Ora lho, kabeh kok njaluk digone ning THT iki. Lha nggih. Rudi Gareng senengane gedang goreng. Kok preso to panjenengan? Nek ora gedang goreng malah senenge gedang samure. Apa gedang samure? Samure. Gedang samure. Gedang sing sampe ngene-ngene kok. Sak karepe. Iki dawa-dawa ke to? Ben. Nggih, sugeng dalu abagiron. Wis lujeng sugeng dalu sing rawuh sak meneh kae. Lho, iki piye to? Wis seru kok diduduhi awake dhewe sing mbah dhisik kuwi ben padha njo. Umarne. Wis. Anirone swara sapi wong kalah karo kae lho, kok ngengkel to. Kalah karo sapa? Kalah karo kae lho, kalah karo. Pojok dhewe nang anak. Anake loro. Nggih. Wale napa? Iki sing iki enek. Wale. Berita kehilangan. Oke. Karena pengunjung malam ini luar biasa mulai sore ini ada anak hilang dengan ciri-ciri rambut hitam, kulit hitam, mata hitam, kuku hitam. Tolong jangan dipegang, itu anak kecil. Kaget apa lah sama kaget pernah. Pak De, kaget ora? Kaget. Oh, sing bener melu kaget ben lucu ngono. Lek ayo kaget nek dibaleni ben kagete bareng, kagete bareng. Kita nek wedi iki sak rumpun. Balen ana, Pak? Balen ana, Pak? Lek maksudnya milih, Pak, mangke anak hitam, kulitnya hitam. Aja nganti dibaleni. Yang apa? Nek kaget pindu ki akhire setruk. Ya. Lu malah legi to nek setruk beri barange. Kok rumangsa aku. Iki. Ini Gusi Dam wis lenggah. Lah iya lho. Lah iya karo Pak Sarmadi kuwi. Nggih, Pak Dewan. Nyapa kok malah? Eh, ora dibenakne Sarmuji. Pak Sarmuji. Mriko Pak Sarmuji ta? Nggih. Sing njaluk, Pak. Sarmuji. Njaluk sitok
Loh, nyapa nggih kok kono koke. Nggih apa kok ya? Ada silit iki pancen. Lah, niku kursi. Kursi kok rumahku. Madem-madem ngarep mawon, madem ngarep. Nggih, mawon. Niki kersane ngobrol sing kecolak nggih ngoten ta. Nah, iki wayange tak kenekne ya, aku ben luwe leluasa. Nah, ngono lho penake gawe bengi iki niki Pak Haji. Wayang kok jinep iki njur. Lah kan ning kene awake dhewe bebarengan ngrungokke dawuh saka aku kuse. Aku ki nyapa? Ora mikir Gusti Dam ulang tahunnya Sabilu Toba iki nggih. Lah mikir. Mikirke sing kaosan ireng-ireng. Lah nyapa? Wereng kerenge bahaya. Lho wong ya ancane tugas, engko lek enek lupute sampe enek besete, sapa sing tanggung jawab? Nah, iki ngene lho tak kandhane iki. Rasa ngomongnya aku wis ngerti, rasa ngomong. Totalitas. Ya wis nek ngono. Ya wis. Lek enek besete, sampe enek jlungupe, sapa sing bakal tanggung jawab? Sabane rak didelok to. Didelok apa nih? Lah wong aku ki karo Gusti Dam dicepaki tulit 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 ngono kerak berarti tamu ta. Oh tak kira ambulans. Ambulans ki yo ngenteni kowe engko nek semaput. Wah, mawon Pak Rudi kuwi. Berarti tulit tulit tamu. Tulit tulit ki tamu ta. Terus. Atwal, Pak. Aku ngerteni tulit tulit ki gambang suling kok. Ah. Iki lho dere nang kene iki lho. Koyok jatuh kok ini dari temu cek ini sambung. Iya sambung sambung ini ben omong dirampung lese. Diam. Ayo. Oh, eh, cil oh. Aku mau didawuhi Guse. Ya. Kon melu omong njok kon diam. Iki lho ben crito sik. Ayo. Wes aku ceritane kuwi aku ngerti. Dadi ora usah diceritakne. Wis sini-sini. Lah kok isin? Pripun? Walah, sing isin sapa? Sing isin sapa? Lah aku kanca aku. Sing isin sampean to? Heeh. Ya wis bene kok ana ra isin kok. Sing isin sapa? Aku. Lah wis bene wong kancane. Jarene sing isin kene. Ngisini sini. Oh iya. Ngisini ngerti ora tembung ora to kowe? Nggih. Kaya kowe muni wilujeng dalu iki apa bener? Lah sing bener. Sugeng dalu. Lah kok saged? Lah saiki nek muni pagi-pagi buta njur dibasake Jawa enjang-enjang picek ngono. Sastra iki Mas. Oh, sastra. Ya, ya, ya. Sastra. Sastra. Jadi wilujeng dalu kuwi salah. Salah sebenarnya sugeng dalu itu satu kata tidak bisa dipisah. Oh. Aku ki UGM. Waduh. Universitas Gajah Mada. Untuk gede modot. Ah. Ayo, ayo. Rasane pripun, Mbah? Rasane pripun? Biasaku. Ceritane mu. Apa? Ceritane mu. Niki lho mau tulit-tulit-tulit. Aku lali kok. Ayo ora tutung nih bagah aku. Ora jenengan. Lho ketrak untuk sampean lho. Lho ketrak untuk gede modot iki lho. Iki lho tulit-tulit mau piye cerita? Piye, Bang? Apa? Tulit-tulit. Sing tulit-tulit iki tamu. Lah lak wis teko aku ning mburi tulit-tulit mau terus piye? Lah ya wis to tamu. Lah hubungane karo sing ireng-ireng kereng mau lho. Kae iki ora rasa dubungne. Tamu karo tulit-tulit kok. Lah nek mau ngajeng ngomongnya kok petentengan. Lah nyapa kowe ngeyel wong aku ora? Maksudnya gandengane tamu karo tulit-tulit. Maksudnya nyapa digandenge gendaan apa piye? Sik to Mas Teh lho, sampean lungguh madeg. Eh, kalau iki lho aku mesakne karo iki sing ireng-ireng iki lho. Wong kok sok kasare kaya ngono. Nah, kuwi karo tulit-tulit ya aku dene tamu. Lah iki lho gurine iki lho piye? Sambunge apa? Wingine apa? Gurine iki lho. Gurine sapa? Iki lho. Gurine iki. Gurine jenengan niku. Mau lho. Gurine wong lungguh akeh ndelok. Iya, tapi ceritane iki mau lho. Lali. Lho, piye to? Lali kok diel. Ora kuwi tok. Napa? Napa mule? Enek-enek. Ora iki lek iki kelingan iki. Aku gak ngene aku. Piye-piye, Bah? Piye-piye? Piye? Wis jek engkar aku kok. Kadung moh aku. Awakmu kok. Moh. Tuwek karo tuwek ra. Moro cangkemmu kamban. Yang kok diobras titik. Lah wong kene iki sak pentil. Jamaah ki delengen Gusti Dam. Ewon pung luar negeri. Nggih. Lah kok ya enek wong Bandung. Masak kenalan kumaha pawartos, Nak? Sahak batune seorang wae ngono. Wong Bandung iki. Lah aku kebelet. Kuwi rak digekne toilet. Kok plastik kuwi. Nggih. Iya toilet saiki ngono kuwi ora plastik kok. Aku ndogrok ngene. Lah kok kok njoba didodok wong Bandung? Piye? Atos. Aku yo muni empuk aku ngono. Atos. Atos sing wis iku jebul wong Bandunge nek ngomong wis kuwi atos. Karepe ki wis.
jawab ora urung. Lah kono aku ora ngerti basa Bandung. Atos, atos, empuk. Tak kira nek tekon bojone lemangsule ora empuk. Mencret. Ora abahe kok gampang nesu to. Anu wis tuwek. Efek tuwek niku niki teng kali niki mulai tenggalem wau teng griya wau. Wis tukaran ngene iki terus. Lah aku namatne karo Mas Deni cak nan kok kudu nesu kabeh lho ya. Lho nggih. Wong loro iki lho. Baksone. Lho iki baksone iki. Oh laline. Karo Gus Sistem. Anu, Mbah mangke pinarak pondok rumiyin. Prasmanan. Iya bener. Aku goleki panganan sing jenenge prasmanan iki ora enak. Maksudnya ngene Mas. Iki sing genahne aku apa sampean? Tak sone iki. Aku ora tepung. Aku golek iki enek sego goreng sing kate. Sing panganan prasmanan. Ndak, mesti prasmanan tuh ambil sendiri. Kowe apa sing nyuguhi wong sing nyuguhi Gus Sidam kok kowe ngeyel lho. Kowe ra raimu nang gonmu tempene tengikno. Oh, alae dagelan kondang. Lah mau ngakune we tempe saka Malang. Lho yo. Apa penyake saka Dongjati? Gurameh iki lho. Wis enek 6 dina mbok-mbok. Kuru ngono. Ngene percil ta? Wah, percil medit kok. Pangan ki apa ki rine ki ning silit ki selilit ah. Selilit. Lah cerita parah. Nak cerita ya Allah. Ning kene tak rah iki angel silit kuwi. Sik. Nak cerita alon-alon. Selilit. Aja kesusu-susu. Kayak malah saru kok. Slilit. Hah? Slilit. Slilit. Sing mangan apa kowe? Sing mangan aku apa kowe ngekek? Lah apa mesti mangan kono apa ya dikenek-kenek? Bareng. Karo ning ning Mila. Hah? Monggo Mbah, dar Mbah. Heeh, baksone. Pripun jos? Jos. Baksone piye? Sambele. Waduh, enak ini. Koyok remason. Wedes. Sampeyan ya mau mau mangan aku njare mau duduhe tok tak ambe ra tedas aku. Lah meja meja sing sebelah kono iya wedan lho lho mejane edan mangan bakso teh hangat putih putih wetangit kacang atum sebule kapur barus kamu kan ya didelok to kuwi kan jane ning kono kan akeh kaos kaos ben ora apik dikek kapur barus lah iya ya ora usah dipangan gak usah nesu gak usah didar mboten napa-napa lho kan pun mambu lho ha iya wong tau nah awake dhewe kan ora tau ana iki lho cerita iki lho diterusne sik aku ki nek ro gamelan iku du nembang nah iki lho nembang santi prekok mburine to. Jenengan sing nyakiku teke pekok tenan. Dadi yo ngapalke kok meng preman. Sopo? Meng gur lomba. Kuwi wong saene dhewe pekok. Oh, iki meh dicekel karo polisi. Lah nyapa, Pak? Genduk Dino. Pancen cah wedok ndelogok. Iki iki. Gak ketemu jomok terus-terusne lho. Sabar. Aku kok. Lah kok ora bangga kuwi lho. Lah kok bangga sampean iki? Ya ora lah bangga wong kelawan. Lah kok lungguhe metot. Nek ora apal ora apal bocahe bengak bengok lungguhe metotok lha jalo dileboni kodhok lah ora oleh ora oleh sing ora olehke sapa ugi ora ngarit lagu seneni pengarangi pengarangi sapa kon rene lho kancaku cak endi nang kene kene ning isor bocahe kon munggah munggah tenan ora usah sesen sing ngarang lagu santri pekok kuwi aku kenal sapa Kaji Beki sapa kae Kaji Beki kae mbae manuk emprit sing rambuté biru ta mawon oh sing nyanyi ki dede tibake aku rumangsa kok mereka gusir rawuh, minggah kok rawuh, sampun minggah kali Pak Sarmuji nggih menika. Waduh, suwi banget ra ketok Pak Sarmuji awake dhewe. Suwi wong ora tau wayangan. Heeh, domongi jaman ning OJK mbiyen. Cek nyirit go nyalonke DPR RI. Alhamdulillah. Dadi to? Hah, tepuk tangan buat Pak Sarmuji. Alhamdulillah. Dadi amanah selalu. Lenggah DPR RI iki engko bar pelantikan DPR RI. Nanggap wayang. Gak ngundang Gus Sidam, gak nganggo awake dhewe. Lah terus? Lah terus. Udan jeres kuwi. Lah bunyai.
udan ki ngebang menyang arep terang dhewe nyisih dhewe. Ya ora sida udan lah. Iya. Wong kok ora duwe pendiriannya apa to dhewe. Lah wong kudune wae udan terus ya wis, pendirianmu ya udan terus. Iki sida oleh aku kalah karo fakta to. Arek setenakan jurah udan disingkirke. Apa ora aku sing kewaringan? Kewirangan. Heh padha cangkemmu lah. Pancen Pak Marwo ki omong-omongane angel. Aku ki mengampe ngaji. Wong ki rendeng, rendeng ngecimpen. Nggih. Endiye sing ora banjir rendeng. Banjir nggih. Sabilu tobah kok iso terang. Iki nek gak Gusti Dam wiritane apik ora mungkin. Aku takon. Heeh. Jaman rene kae. Nggih. Niku pripun to, Gus? Terus. Lah kok enek wong sepuh gampang Mbah Kirun. Katoke sing digawe uncalno ning genteng. Oh. Tak ucalne dres. Lah sebabe? Kleru katoke ban. Ora lho, sampean kok ngrogoi katoke bareng iki kok ya kurang penggaweyan. Critane mbok sing nalar dirungokne sing. Wong pelawak kondang kok ngrogoi katoke iki kok kurang penggaweyan. Guse diaturi panjenengan dawuh. Nggih, mboten napa-napa. Karo karo ngene, karo omong-omong Gojek karo ngenteni dawuhe Guse. Diaturi mik, diaturi mik, mik, mik. Heh. Jane Guse nek lenggah ning kono kurang prayoga jane ning kene. Ayo ben sak penake, sak persikane. Sak kersane. Bingung kula ngomong napa kula. Ampun, omong jenengan. Tangane iki lho, tangane iki lho. Iki lho. Pakde. Pakde aja nantang. Nyapa to? Iki sing kagungan damel. Kok dicek, masalahe ku urusane dawa. Lah opo? Anak saya melu ngendi konjur lucu, sandang panganku sempit kecira. Wen. Anu kuwatir. Monggo sedaya jamaah. Napa? Sareng-sareng kula ajak maos tahlil zikir. Lho. Dipun peruntukkan marwoto. Lah kok ekstrem. Lah kok sampe lho. Lah wong ngene anu kan dijikirke ape iki? Ape iku? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya wis. Mbah Marwoto niku usiane pinten? Wah, ampun, ditekokke. 17 kali. Gus. Dan Mbah Kirun, Mbah Kirun. Wah, niki nembe njeng ben. Lah iya. Matamu, matamu. Sakyok oleh wis mati lho wis jong. Sik ngene lho sik. Kok malah sik wis. Kok malah basa Jepang iki piye to? Kok iso niki nyantai, kaya kudu nyantai, sik nyantai. Nggih, nyantai. Rumangsamu kowe nantang aku iki dumeh kene daerahmu ngono. Iya wis sabar. Ijene ning kene aku diparingi aji lembu sikilan karo Gusti. Ngantem aku kurang sekilan. Cilakane siji. Apa? Arep kumpul bojoku ya kurang sekilan. Gak kena-kena. Monggo lenggah. Monggo iki. Kata lenggah riyen. Napa 72 Gus. Inggih menika. 72 Mbah Kirun 60. 62. Berarti sebut Pak Di Marwoto. Kacek 10. Nggih. Terus sire sire benjing dhisik sapa? Nun. Kula mboten keseso Gus nek ajeng riyen kadenge mawon. Ora. Maksudnya disik nanti kok nolik mulia gitu mulia kok ini menikah ngejak disik karpe Gusti Dam ki wong jenenge wong urip ki ning tiparane iya so nek aku mati kowe mesti gak ngelayat kok ya iya ta wong dulur lho ora mergo kowe mati disik iki wong tua-tua ki ngomongke babakan pati aku gak melok-melok aku guyon nek kualat aja melok-melok ae dhe aja melok-melok bahaya melok-melok apa. Aku mati dhisik to. Lho, ora apa-apa piye to? Lah engko njur sumet meneh karo anakku urip meneh. Urip meneh. Padiakne lilin. Ya ben ku ya ngaton jebles oleh omong. Monggo pinongkrong rumiyin, Pak Di Marwoto. Pripun? Pinongkrong. Wah, anyar iki basane. Nah, arep tak lungguhno ngoyo-ngoyo ya nongkrong kok panjang. Terus. Bagus. Napa niki acarane? Ha niki pokok sahur manuk mawon, sahur manuk kali niki kanca-kanca utawa pepunden kula Abah Kirun, Pak Marwoto. Kalian adik-adik komedian ini taklet ya, mulai dari Pak Di Marwoto. Nah, dengan adanya Sabilu Toba, rutinan pengajian yang merangkul berbagai macam kalangan ini, bahkan termasuk kiri saya ini Mas Tony ini Nasrani, ST cabang Nasrani. Oh, Pak Tony yang itu. Ini Pak Tony Andreas. Yeah. Ini yang berangkatkan umroh tato tadi. Wah, luar biasa. Yang awal saya itu. Terus ada teman-teman singgarangan kecak cilik. Dan ini pripun menurut Pak Di Marwoto komentarnya tentang Sabilu Toba apa? Kowe dikenal ke sebelah Gusti Dam ke Pak Tony Pedot
Asuh. Eh duduk Oni kuwi Sony. Eh Sony kuwi Sony duduk Tony duduk kuwi. Kae ora pedot iki. Jeneng kuwi lek guse duka aku lho sing kene. Apa kira? Jadi kalangane Pak De mulai dari kalangan non muslim, kalangan garangan sampai bahkan yang berilmu yang pejabat kayak Pak Sarmuji ini DPR RI. Yeah. Nah, pengusaha juga ada yang kalangan biasa banyak kayak saya biasa pol. Nah menurut panjenengan Pak Dimarwoto pripun? Mengke urut, urut aja udur-uduran, liyane meneng jangkeme meneng sik. Nah, cangkemmu kuwi lho meneng. Lho mboten Pak Dimarwoto sik. Sik, ngene-ngene sik, sik. Aku tak ngene, wis ae maju. Bahaya, Abah Kirun anarki. Heeh, digangi. Abah Kirun. Lho nek kula pedhok niki nggih. Deh, deh. Lungguh kene lho. Celana sik. Ning ndi? Eh, ndi kuwi? Eh, ajeng teng pundi? Dirose nyapa rai ini tak sepatonane sih jenengan kok ekstrim lho nyantai nyantai ya tenang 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 cobi cobi jenengan matur mon lha kuwi sepatune anakku nek ketarane ra marem sesuk dienekne pencadur atlete Pak Dimarwoto karo Mbah Kirun lha iya sip niku sip opo paling ya turu ayo ya nyiapi ambulan tenan kok ya sinten mbot pencadur nek kalih abahe apa iki lho USB USB VCD nyampur aja cesan UFC UFC kuwi nggo cah nom nek wong tuwa USB oh iya iya kuwi kabel data iki cas mawon USB iki gak sindene masuk kron ke sapa kowe kaya duduk eh napa anune komentare Pak D Marwoto komentare panjenengan dereng waune dereng jagat sowan ten Riki Gus ning lho ningali napa YouTube e kan asline. Nggih, siap. Antos garwane jenderal wonten mriki kula ningali. Oh nggih. Terus si penyanyi putri sing sakniki nembe viral niku. Sinten sapa? Asmara hancur. Wo Happy Asmara. Nah, Happy Salma niku. Eh Happy Asmara. Mbak Jono ki Salma mriki. Wong ngono ya engkel. Aku ya ngawur. Jadi melu remen mergo nek menggaeng kula pengalaman hidup orang yang dicari adalah ketenangan, ketentraman. Siap. Wong nek tenang, tentram itu insyaallah padha rezeki yo lancar. Amin. Niku sing kula raoske kalau ben nggih Mae Saimah mriki nika kula nggih ningali dadi niki sakniki entene mik ketenangan, ketentraman sing digoleki. Puluhan di bondo akeh iso nggo nambak Bengawan Berantas. Oh, nek awake lara ajeng napa? Ora doyan mangan areng apa? Nah iki kelingan aku. Aku kelingan aku gering sowan Gus Ikdam, aku tambah ono Gus, aku wis ngono, wis gregeten aku. Anak buahmu kok perintah. Lho, njaluk tulung kok perintah iki piye to? Tembunge njaluk tulung ning konotasine ora ngono kuwi. Tambah ono Gus. Lho iki tak teki crita, ngono. Lah iya, omong ora di sopan. Ngengkelan Gus. Kalau menurut Pak Dimarwoto intinya sebagai tempat ketenangan lah. Nggih, Gus. Tenangne ati, nerangne pikir. Dadi napa-napa nyambut gawe iso pikirane ning. Penak. Ning fokus. Dadi paling mboten niku nomor 1 tentrem, terus tenang, ayem. Ayem. Nomor 1 niku nek pun ayem kalih tentrem, pikirane padhang mergo entuk sesorah. Niku napa-napa insyaallah lancar Gus. Lancar. Ajeng di bojo melih ya lancar. Lah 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 lah. Iki konsepe piye lho iki? Kebablasan iki ta. Lho nek dereng di bojo ra mboten napa-napa to. Oh nggih nek dereng. Nek jomblo. Oh nek jomblo. Ya. Nek bangsa rosokan manusa ngenten iki wis ora duwe kamus ngoten niku. Gromoan, heeh. Lah gromoan niku napa? Duka wis ngono kuwi. Sejenis rosok. Ah, rosokan ngoten niku. Ya wis, niku nek Abah Kirun pripun, Mbah? Masalahe niku. Eh, tenang, Mbah, tenang, Mbah. Pisan, Cil. Yuk, Cak, pisan, Cak. Masalah bahaya iki. Satu. Iki Abah kok anarkis terus kan. Iku mau mlebu liputan niku, Beh. Sing kuat. Masih kuat? Nggih. Tambah no papat kaya ngene tak untale saiki. Oke. Iku sumbare, Mbah. Sumbare Pak Di pripun? Pripun nek menurute panjenengan, Mbah, mestine kudune beda. Kene karo Pak Dimarwoto. Pripun nek jenengan, Mbah? Nek kula nggih, niki Islam. Nggih. Islam niku nggih ngeten niki. Oh. Perekat pasduluran, perekat kasih sayang. Di situ ada Islam, di situ ada Muslim, di
di situ ada kedamaian, kesatuan dan persatuan. Tepuk tangan, luar biasa. Sak menten katai beto-beto jadi sitok. Gini ke Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika. Ah, niki luar biasa nih. Alhamdulillah. Niku enten kaji Tony, kaji Tony. Mas Tony. Mas Tony Kristen. Niki Mas Tony. Dereng karuan. Siapa? Sing Blangkon Abang niku. Kok sampean iki lho, kok. Nah, sampean kuwi diduding. Aku apa? Lha niku. Urung karuan. Aku yo dereng karuan terus mriki, Gus. Lho, kirangan abahe niki. Lah, mbok aku yo lali. Lah, lali neh. Dicrita kok mesti lali dirungokne tenan. Niki penyakit tuwa niki ada sair ngeten niki napa-napa lalen. Heeh. Ada sair. Ajimer kok ada sair. Dadi Indonesia pol ya. Indonesia pol. Nek Cak Percil piye? Nek kula niki sing kula pikirna mung setunggal. Piye, Cak? Wonten kalih deh, kalih. Loro. Sing kula pikirne niku UMKM yang ada di sini. Masyaallah. Bendino satu minggu dua kali dengan acara semanten ngene iki parkir kebak atus ngoten niku. Lagi ngoten to? Nggih. Bakul notok mulai mriko sampai notok duk. Sing nomor kalih kula tanglet. Menika sing mriki lak sing ibu-ibu kok mesti donggo mangane ya guys. Kok ana sing gowo mangan dhewe ngoten iki kok. Wo nganu sangu bekal iki to. Nggih, sangu bekal niku pripun ngoten iki. Gak paham kula. Niku bekal piyambak saking dalem napa saking griya napa pripun napa saking dari rumah. Kuwi persiapan, Cil, persiapan. Lah kuwi nggo bekal ora? Op, mboten. Lah kuwi mrene jagakne kancamu. Mboten, Mas teh ngeten lho, kula tangkrut niku lak ibu-ibu edho mangan, mari ngono digone status. Mulai dugi sekitar jam 3 nggih. Iku lek Gus sing marani pasukan story. Wo, alah niku lho sing kula mboten ngertos niku nggih. Ning leres piye? Percil niku nek UMKM berjalan nggih perputaran. Perputaran ekonomi. Ekonomi. Jane kula nggih badhe usaha Gus. Napa niku? Menungso sitok niku. Heeh. Lah kula bakul sawak niku rak wong Yogya. Heeh. Lah kula rak ya wong Jawa Timur akeh klopo. Kulo gawe keset iku king sepet. Lah kok dhek bakul salak king mriko salak pondok. Tawa akhire ra sida bakul. Lah kok iso tawane piye? Aku no tawa salak-salak aku ya nawani dagang aku sepet-sepet wis on mesu. Liyun Mas piye kowe? Wah, iki nek apa? Lah, konsepe piye lho iki, Kang? Batange teko. Iku konsepe piye lho Kang? Iki sapa nek aku ora tanggung jawab lho, Cil. Aku ora tanggung jawab iki sampe mlebu daftar lho, Cil. Aku dawuh Gus iki ning ora bakul. Sing karo kula sing Pak Marwoto sing status mau niki. Iki semi yo ya melok ngene. Iku konsepe piye? Nek sing ngaji pun kuwi. Lah iki kok enek wong wedok kok ngawi ayu. Assalamualaikum Ning Nila. Lho. Mosok Ning Nila koyo ngono. Gek sing macai sapa? Mosok iki konsepe piye? Wilujeng dalu Mak Cangi. Nah iki lho disalahne Pak Dimarwoto lho lek kowe wilujeng dalu ngono. Maju. Sugeng dalu, sugeng. Kene maju rene. Kene iki lanang ngomongane Mas. Nek kene sugeng dalu Mak Cangi. Oh, separo. Separo maju rene. Niki kalian anak kula. Kowe nyang apa nggo banci hijrah. Ini lho sapi lho tadi luar biasa. Sing macai kowe iki lho. Enek-enek. Kula kok dilone kaya stres apa nyok-nyok. Iki sapa? Ayo sing semi. Nggonku enek jenenge semi ngene iki. Awakmu dhewe kelingan. Apa? Kaya Mbak Nurhana. Bojone Joko Edan. Iki nyanyi nonong ta? Heeh. Mbak Nurhana persis. Walah Gusti. Nyun sewu niki anu Macangi. Iki ora Nurhana, iki Nurhansip lek iki. Iki kula dugi mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Lah kok tanggung jawab? Anak kula niki meteng. Niki kalih sinten niku mboten ngertos, Mbah. Lah niki kula teng mriki badhe nyuwun pertanggungjawaban. Kowe wingi terakhir dolan karo sapa to, Nduk? Pak Dimarwoto. Dolan ning ndi? Terus aja buka waji ki nek mlebu YouTube, aku bali ke Pro Parwoto mbok demo. Lah jenengan dingi ngusek-ngusek kula niku. Lah liyane gak enak. Lah mosok pisane dadi. Gak gitu kok, kulo dolan teng Lawang Abang. Red Doors. Loh, ada kok ya dijawake to. Lawang Abang niku to. Kulo duyek-uyek. Lah, dadi sing macai kowe iki lho sapa?
Sing macahin dapur ku lho sapa? Pancene Deni Kristiani iki. Malah bojone percil kok ya. Iki ambune sapa iki? Iki lho penyanyi ambyar kondang lek iso macak kaya ngono. Nanan. Wong gendeng ape ora iso ngawiti lho raimu. Kula jane isin, Pak. Ora lho, iki anake wis lahir kok, Rung. Anake wis lahir kok. Pon, pon. Kowe iki ape dadi bapak? Maseni, maseni. Nggih. Putrane wis lahir kok. Sampun alhamdulillah. Lanang kok wedok? Stri. Allahumma amin muga-muga ora nurun bapake kaya amin amin jabang bayi. Wong kowe iki lho sing senengi cah nom-nom. Au, lha terus macak koyo ngono kuwi lho, Mas. Eh, bene. Dae golek ceperan. Ceperan kaya ne. Kaya ngono dinut wong akeh lho gumun. Diane macak apa ngono lho ya. Intine nek wau tumut bapak kali ibu niki lajeng mon. Bapak kali ibu piye to? Lah niki bapak, iki ibu. Iya. Dadi kula. Iya. Daten ku. Iya. Ya Allah. Yo wis to. Awakmu masih dinyek kaya apa ora usah dadi atimu ya mesakne sesuk tak bukakne ning gone poluan ya kono tak golekno kamar dhewe awakmu ya kowe nyapo kok poluan ya mesakne DC musik ketek ape buyar ketek ape dadi dagelan ora lan iki pripun Pakde Marwoto jenengan tuwa kok nggih rasa to ya tuwa ki umure nek karepe wah sinali se aku isin. Wis jare wingi mulai sambat karo mbokmu. Jare pas anu digarap anu Pak Di Marwoto jare nyantol apa jare mom? Nggih teng mriki. Wis jare nyantol untu ya. Jeneng wis tuwa gak main. Ora setelan iki. Ya asline lho mawur jamaah isor sing ngono wis dadi. Walah dikruyuk temen-temen tuh kaya. Niki kula enten sangono mboten mengki. Iya iya iya. Iki aneng dalme Gus Idam. Nggih. Awakmu sesuk tak pondokne. Iki lek lanang kan dene Caknan. Nek wedok ngene jenenge sapa? Deni Kristiani. Heh. Iki lek lanang Deni Caknan, wedok ya Deni Cuknin ya ketek. Kami kula Dini Cinin. Kok rumangsaku wong kok iso gendeng kaya ngene piye tenan. Niki angsal anu nembang anu. Oh boleh, boleh. Wong iki penyonyo kok. Sabar. Sabar, Nduk, sabar. Iki opo? Kita sing latihan aja didudukno lho, aja di. Panjenengan biasane diringi bakul jamu Mas ya kaya ngono. Jane sing rada tentrem diringi polisi kuwi malah. Halo bapak-bapak ibu-ibu. Yo yo. Ben kenal, ben kenal. Nanan. Duwe kanca sitoke gendeng. Iki ketoke arep nyaingi Hengki kok ya. Iki kuwi anake penerus. Iya. Nembang apa? Nembang apa? Ndak nembang tak keprok. Ya nembang ya sak anane iso to Mas anakku kok iso. Iya iya nembang. Mboke kondang tembang apa-apa ya ya Nduk ya. Nggih, piye laguku sing lagu kelo Nduk? Sing go aku ke khusus go Cinderella pun tiba dengan kereta kencang. Iya ya kelo. Lagune Raji kae penak pancen. Raja. Raji ndasmu. Ngene iki anak bojone kok kolumangan kayone to. Raji bakul koi goblok. Tugu rante. Lah yo bojone Raji Raja. Eh Raji bakul. Nembang, Nduk. Konsere Deni Caknan pun. Alah wis mau wis. Wis mulih kula ngopi. Caknan gendeng saiki wisan. Wong wis. Wong wis pedhot. Wong wis sampe dicelone Purnomo. Aku ki mau ngwano to, Cil. Aku wis dandani apa wis mau ngwano to. Lha kaya manut-manut percil padha karo manut wong edian. Ngapunten lho Gus Idam nggih. Kentir kula dina iki. Kaya sadar ora sabilu tobah ora apa-apa tepuk tangan buat Mas Deni kaya nanti ngomong nek kula kentir kula gak popo ya tinggo latihanku nek tuwek kowe ngono iya kok tuwek kentir Bang nemen ngene ngene jane ben rodok munggah ngene ngene ben padang padang ngene munggah ngene ngene lho yo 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 jan bukan sange aku isin iya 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 aku yo isin karo anu guse kaya budhe semi rumahnya aku. Weh, sebenarnya gini, wayah bengi aja mau sepatu putih, rokmu ireng sepatu putih, nek peteng melaku kaya terwai loyak oya anu. Niki jenenge genset, genset milenial, bila apa? Milenial, makanya mau doa teng sabilu toba. Oh, lo kene gitu. Sepatu gini kik, apa ki? Yo alah, iya iya. Naiki no. Iya iya. Yo sing gendo sing gendo. Iki bener lagune anu ki mau. Nembang apa? Anu cindil. Anjing. Laras iki mau. Apa? Cinderella. Nadane apa? Nadane apa? Nadane apa? Muga-muga beti gak ndelok. Amit Beta. Betadin. Iki aku bekas nyanyi. Nyanyi.
nyopo iki lho sendiri lanang kuwi kok ya selawase jeneng papan ngono kuwi lho ben ben iso bebas apa iki lho nggih miki anu mboke nah bae yo itu guyune yo wedok duh stres aku kanca kesit mulane dibuang karo Joko Edan iki dadi ora srawung pertil dadine rusak nggih aku dikon piye iki nyanyi heh nada nada nyanyi opo ayo wangi bu iya iya apa mas eh lagune Cinderella sih to. Ada sebuah cerita, cerita wayang Ramayana, Ratu Buthara. Iyo, waduh, lah kok koyo Mas Beki ini? Lah, kok Pak Haji Beki? Kok koyo Haji Beki? Iki buku lo, bu, kamu koyo Haji Beki? Iya, iya. Apa-apa, wes. Ayo, Sal. Cinderella. Cinderella pun tiba. Enek tamu, tamu, tamu. Nganggo tulit-tulit ora gitu. Sale yang ini ya, Cuk. Pirang-pirang dino ki simbok. Liwat kok ngacetek tenane aja lu aja. Hei, gue mbah yo setruk. Ya ya iki mbahmu iki. Kok ngene-ngene to, Mbah? Ayo aku ki cedek genit, aku ki disebut Neli, nenek lincah. Dadi piye-piye wae ki nek terus Mbah sehat awake. Aku kok jiji to karo Mbah. Mbah, Mbah, kok kutune diambung to. Cokro engko kecantol luntur aja untuk suwi-suwi kok malah TTG to tua-tua gendeng kaya nembang nembang ana ketok gendeng sing gendeng ya sampean kuwi lha kok iso omong desa uri dhewe njur ki wetengene wong ayu-ayu sing sawe debok terus ambo yen oleh nengen ayo nek entuk vitamin ha iki megawe kok nembang ya nembang nembang apa-apa kowe nembang apa randuk lara nembang niken tak kok nembang lho niken mawon niken di halo niken karo niken iki kancaku sekolah mahal niken Lho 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 lho. Halo. Kok sekolah Niken. Halo. Ayo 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 ayo. Sing nembang Niken mawon. Kalau Abah Kiro narik ngambungi bantal kene. Eh Niken sini. Apa? Nun sae ge. Anu siap siap monggo monggo monggo. Aku ndelok calore munek-munek. Eh, sepak sikile tak idak. Sorry sorry. Ngapunten, Mbah. Ngapunten apa-apa kowe ngene. Tenang. Mengene, Dok. Nembang itu lagune apa? Eh, Mbak Niken. Nggih, monggo, monggo. Dere ajar pangestune. Nggih, amin, amin. Nggih. Eh, Mi, iki menika. Lungguh piye ta, Mi? Eh, Mi. Piye lo mau jare kanca sekolah kok ora saliman dulu? Guru. Ha, iya. Adi ndek men sekolah katoke gurumu mek colong. Iya, kamu dulu pernah dilatih. Dilatih dasmu, dilatih koso, dilatih. Sopo sih dilatih? Dilatih permene kancane. Nah, oleh. Tak kena dilatih apa? Iya dilatih itu permainnya kan tanya. Gak apa-apa, gak apa-apa. Eh, Niken, Niken. Ayo. Ayo ngomong tak bacok dasmu. Malah kayak tata uak kan. Ibu, iki kancaku sekolah. Lah iya iki lah ya anakku dewi. Nggih. Ayo lungguh kene karo aku. Lungguh. Iya, lungguh. Nembang nggih. Nduk Niken. Tak kandhani. Kuwi kan anu Rudi ki jek pacarmu, Den. Kok Rudi to? Rudi sing sing mbek go ning kamar mandi duyen. Oh, Rudi gereng to. Lah, kanca SMP sing sing kowe iki opo sing gulune ngene iki lho oh Rudi Gerong lah Rudi Gerong kan biyen mantanku kan wis susu tak bacok ndasmu lho kancaku sekolah iki bocah iki ben nyanyi kok oh yo nyanyi kan wis saiki nyanyi kan oh ya dok kemempengen le dadi kelingan ngerti ora bojomu ya gebar bapak tentang sekolah ya aja dilekne to bacok patanggon kowe bojoku amit-amit jabang bayi iki muga-muga bela ra ndelok semayan karo Mas Deni tembangnya apa nduk duet duet kita nyanyi berdua. Oh iya apa kan? Apa kan? Apa ya? Eh, sing aku apa kan aku gak? Sembarang kono iso. Laguku berjudul sing. Waring. Aduh. Isara. Waring jong isin-isini lho. Tapi budaya iso ora. Kae dudu war kae wareng. Wirang kok iso. Oh, wirang. Kuwi lagune yang kuwi. Lah iya. Ya ya niken ki penyanyi anyar. Dini cik oh Dini lek yang ku Dini cok nan oh niken ya cok lek pas eh nadane mas nadane ora mbok nyanyi sih lagu lagi saiki iki lho apa ba caluru siang pantoro ora
Oh alah amung cipta buku. Eh kuwi sulung kudu sulung bae sulung. Iki sing lagi viral. Sanes niku. Mari ngono kuwi, mari ngono kuwi. Bengale nggih mboten napa nggih. Eh kuwi sulung penanggalan. Nggih kakak. Ya. Nggih. Yuk. Oh. Ini diperiksani Pak Sarmuji dan midangan yang suantan penjenengan. Apa? Magadi. Wirang ini lah. Mak wirang sih. Apa tatu Tatu, tatu. Tatu tayang. Ayo mas jereng. G mas G, jereng. Terus C, C. Ademe angin wangi teko. Kamu perempuan yang sabar. Pancen ngene kan. Pendelku cek bringkilen dhe sembaya kan. Wis sosok ayane kumat yo ngono kuwi sosok. Aku kan pertama kali niki tebu. Nggih iso yo gak apa-apa, Nduk. Soale lek konser macak ngene. DC, DC pedot gitu. Ademe angin wangi teko ngancani aku kelangan konco crito. Jane namung masalah tresno tapi koyo loro. Sampean kok kira mes Amil Bupati. Oh, apa kira oleh jodoh? Goblok toh. Apa kira oleh pacar? Pancene Sandirono ki. Sinten? Sinten sapa? Sandirono. Iki mau nuwun sewu. Iki sampean pun entuk saweran to. Pripun atine seneng mboten? Ning Mbah Kambung iki kok ini swarga. Amin. Nek iki gak tau oleh. Ya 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 ya. Matur nuwun, Bu. Matur nuwun. Niki namine sinten? Kula Pak Petung. Niki enten titipan sedakoe Haji Sarmuji. Nggih. Nggih. Sak yuta sing sing sampean. Nggih, sing sampean tampa 200. Nggih. Mengke sing 800 kula. Nggih. No. Wah, kok gak genep to, Mas? Ijolane lho, Ji, rumangsamu. Kok ora genep, Bapak? Hah? Kok ora genep? Piro kuwi? Dokan iki. Gantunge ya. Ditung sik. Siji, loro, telu, papat. Oleh papat ping 50. 50. 200. 200. Jatahmu yo kur kuwi. Ngkur ngene tok el kok njaluk aten nuwun nggih. Oke, nggih, mandap. Cil cil cil, kelek timpuh jos siswi kok enek sing kecepit lho. Nduk, nduk. Eh. Apa? Iki fanku jek njaluk foto kok. Yo iki lho. Awakmu arep di anu sangoni karo Pak Kaji iki. Alhamdulillah, Pak Kaji pundi? Sing ya Kaji si rencana tapi wong duwite wis akeh kok njaluk sangu. Yo tambah-tambah ne Pak Kaji. Lah iki enek enek turahan gelem ora? Buron. Gelem. Wis tak nggone ngegrep mengke. Apa? Ngegrep teng Ngawi. 50 wis cukup. Ini Pak Sarmuji nyawer niki lho. Wis tau-tau nyekel dhuwit 50 baru. Sampun. Wis. Bon. Yo rasa wong wis tau kok. Iki konsepe piye lho? Nek urung tau. Urung tau jawab urung tau. Oh, Gong. Heh. Dereng. Wis tau nyekel dhuwit 50. Dereng. Arene. Timbang ilang. Kalau nek dawuh saka Guse iki lho. Wis nyapa kok durung. Mau wis njaluk. El disangoni karo Pak Sarmuji wae sawer. Sawer iki lho. Sawer. Nggih. Pak Sarmuji. Ngatur suwun Pak Kaji ya Allah. Lungguhe kuwi lho. Ola. Ola. Gus ngatur nuwun nggih. Mboten nambahi Gus jenengan. Heh, mboten. Mboten ritek kula. Lumayan ya Allah. Aduh, skill kuwi segoro. Kuwi oleh silian ondrok kondi to, Cil. Kowe pengin apa ora? Nggih bojoku. Kowe iso entuk dhuwit iki nek jawabane sitok kodok. Ning wis kulino dinggo kuwi rasa. Iki kok suwi men kito ayo nang mesti. Oh, sing loro, sing loro kuwi lungguh kene, kowe lungguh kene. Ngene aku tak nembang oleh. Niki sing bau pamundutan ingkang wingi nuwun sewu, Gus. Apa? Nyuwune ki wae sing F F K K F coba. Aja ngomong wong ya. 50 tae. Kok yo rata. Duh greneng.
Niki kula ngambil anu Nduk, Nduk niki kan mboten napa Nduk, aja kudu. Heeh. Hak teko masik engko. Keke. Mas Gondrong ke. Den ki den. Ya wis. Ini, kowe dueto le, dueto karo Nduk Niken. Bagi-bagi berkah. Nggih, leres. Wis kita nggo mulih ngawi. Niki jan saestu. Tapi karo Mas Deni Cak Nan ki gak kalah ya. Alah, jeleput lah bocah-bocah iki. Karo Danu bareng ki gak kalah. Lewat, lewat, lewat. Undek, lek karo Guse. Lewat. Heh? Ora mampir ning ngono. Lewat tok. De, jajal coba nyanyi apa De? Apa lagune? Wis manut-manut, caca mesti iso. Cakrap daya wis luar biasa. Los. Dinding pemisah. Wah. Anu ta? Chinese. Dinding pemisah. Jajal sama nyanyi jajal. Ojo gawe musik. Nganggo cangkem ra. Iya nggae cangkem to, Dik. Mong licing ren seo yen kae. Apa iki? Sing na. Bojo luru. C. Nadane C. Coba nadanya coba. Mong licing ren iku. Iya sik to. Kekasih dalam impian. Oh. Na. Coba deh. Suaramu endi ta, Dik? Coba. Mong li jing ren seo yen kan mong le sing se mong ren je putai Cino sen wan ai se da dai wo xiao liu yong song ling chung bai gayane pakde awas Asik ngren sau yen kai. Ayo iso le sing se mung ren che bu tai. Kok cipokan bareng ki apa? Iki Cina asli. Sen wan ai. Se se da dai. Wo chao lo yong su jing jung ba ai. Mimi hu wan le pu thai zai zai wen lu si ma pu jing di le ni wo shen sai zai bu dao su jing zhong pai xie xie Sese. Aku kok kaya kenal manune to, notasine to. Ayo bojo loro. Bojo loro. Allah. Tapi kan aslinya Mandarin. Mandarin ku jingren kekasih dalam impian. Pian. Wanan, papa, mama, koko, sioce. Ni hao ma. Ni homo. Oh, Pak wis aku ning hukum nyapu. Aku ki ngemsene sampean. Ya aku wis nyanyi. Nggih, terima kasih Pak De Marwoto ki wong Jawa dilekutuk kok ya manut lho Mas Agus. Tuan rumahe kuwi ya. Ki ngene ta Bagus. Iki sesuai dawuh Gus Ikdam mau lah wayange hari ini untuk hari lah ini kondisional. Iki padha karo pemersatu bangsa. Padha karo Bhinneka Tunggal Ika, beraneka ragam tapi tetap satu. Mas Deni Cak Nan ket sore wis konser, Niken Salindri. Niken Salindri ora ning dhuwur tok lho, mrene pondokan karo aku yo joget-joget dhewe karo mangan. Iki padha karo kekompakan Abah Kirun yo kaya mangkono maring muga-muga berkah dalem mriko buat kita semua. Amin. Jadi arlah sabi tutupah mriko. Ki ngene, menika pangapunten Gus, dilanjut apa di anu? Lek anu monggo. Kula tutukne balenono tembang mau ke ya Le, anu Nduk. Tembange iki tak wei judul Sabilu Tobah sing mau dibaleni ning cahokeh ngadeg, cahokeh ngadeg. Vokale tetep kaya mau ana Putri Sartono, ana sapa? Intan Budi Legowo, ana Krisnia melu ngadeg ra apa-apa Nduk sampean. Engko nek cara artiba ditulung ayo kerja, ayo kerja ngadeg. Kene. Mergo saka senengku neng Sabilu Tobah tak gawe lagu sore mau. Matur suwun Mas Rudi, matur suwun, matur suwun. Iki Gus, muga-muga berkah semuanya. Yo, Sabilu Tobah. Yo, wangi teko.
Ayo ngaji. Ngaji. Timbang mikir utang ya kok. Udah. Sabi lu apa? Go. Oke. Selamat ulang tahun buat Sabila Tuba. Sabila Tuba. Semoga istiqomah. Lololole. Ayo ngaji bersama Gus Ikdam. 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 Sabilu toba. Sabilu toba tekengan busa. Sabilu toba tekengan busa. Nah. Mari ngaji bersama dengan ulama muda dengan sanad ilmunya yang selalu terpercaya. Ayo ngaji. Bersama Gus Ikdam. Sabilu toba. Sabilu toba dekengan pusat. Sabilu toba dekengan pusat. Dah. Jemaahnya mendunia cari berkah bersama dari segala kalangan santri sampai garangan. Ayo ngaji bersama Gus Ikdam. Yo tangan di atas bro. Lolololo pam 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 yang penguasa sama Gus Ikdam, yang pengusaha sama Gus Ikdam, rakyat jelata ngaji bersama Gus Ikdam, yang emak-emak sama Gus Ikdam, yang bapak-bapak tua dan muda ngaji bersama Gus Ikdam. Yo. Sabilu toba. Ayo ngaji. Amboso, alam semua, ojo lali. Golek ayam. Golek pentusan, golek ayam, bro. Pom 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 pom. Ayo ngaji bersama Gus Ikdam. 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 Sabilu toba dekengan pusat. Sabilu toba dekengan pusat. Dah. Mari ngaji bersama dengan ulama muda dengan sanad ilmunya yang selalu terpercaya. Ayo ngaji. Bersama Gus Ikdam. Sabilu toba dekengan pusat. Sabilu toba dekengan pusat. Jamaahnya mendunia cari berkah bersama dari semua kalangan santri sampai garangan. Ayo ngaji bersama Gus Ikdam. Yang pengusaha. Sama Gus Ikdam, rakyat jelata ngaji bersama Gus Ikdam, yang emang
masih bersama Gus Indah. Yang emak-emak sama Gus Indah, yang bapak-bapak sama Gus Indah, tua dan muda ngaji bersama Gus Indah. Ayo ngaji bersama Gus Indah. Karang Gayam. Ayo ngaji, ayo ngaji bersama Gus Hitam. Ayo ngaji bersama Gus Hitam. Ayo ngaji bersama Sekali lagi tepuk tangan buat Sabilu Toba. Sabilu Toba. Selamat ulang tahun. Semoga berkah semuanya buat kita semuanya yang hadir malam hari ini. Menika pangapunten nggih Abah Kirun, Abah Marwoto, Mas Deni, Cak Nan juga Cak Percil CS. Gus, kula lanjut sekedap nggih. Kula matur suwun. Lagune istimewa. Alhamdulillah menika namung timbangane nglamun ngoten kula bar kok kene dan sangat mewakili ya isinya Sabilu Toba memang seperti itu. Alhamdulillah. Hanya orang gimana-gimana, bahkan pendosa sedosa-dosa apapun tetap diterima. Oh, segala kalangan nggih, Gus. Segala kalangan. Bahkan terima saya kasih. Sendiri masih pendosa, nggih. Nggih, kula nggih padha mawon. Simbaku nek wonten kurang sasar-susure tembung nyuwun pangapun ring aku. Mboten lepat, nggih. Kula ingkang kathah lepat ini, nggih. Ha, sami-sami nek ngaten. Nggih, matur sembah nuwun kula lanjut rumiyin. Monggo. Sajake menika wadyabala saking sapa kaya anak buaya Modipati kok ndadak budalan kene ngopo to? Kok ndadak budalan barang kenyang opo? Sang Manggolo niti preksa.